lagu ini harus dipraktekkan. Iya. Biar tahu, oke nyanyi lagu apa. Lah, ngerti. Paham kamu. Ayo coba Pak Kuda dulu aja. Yang kamu yang praktek Pak Nanti ya. Praktek ya. Oke. Ya. Badannya besar. Dang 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 dang. Badannya besar. Tangannya kecil. Suka mengaum. Yang lain pasti kabur. Kire kire kire. Kire kire kire. Kire kire kire. Kudat dadi kire. Senang ya. Ya ampun. Dah cili-cili senang nyawang ya. Senang. Senang puas, puas. Kamu dadi kire ngono puas ngono. Yo kan sesuai toh mas satu-satu. Sesuai karakter itu beda-beda. Beno iki lho. Iki. Warnanya. Liane ijo. Wis sampai aku mencolot-mencolot tak potong bayaran ini. Kudu sing apik. Iya, iya. Warnanya apa? Coklat. Hei, apa iki? Yo kok ora ala ijo, engko donat. Ora, ora, ora. Warnanya coklat. Suka di sawah. Apa wak? Oh, yang api, api, api. Apa? Urah, badannya panjang. Bos, hati-hati. Bos. Orang melihat pasti takut. Welut. Belut gak apa-apa, Pak. Saya api, Mas. Api. Aku sing api loh, Mas. Eh, paling gak kelinci. Kucing. Kucing. Iya, iya. Sing disayang saya. Ya. Ya. Ayo. Sing api ya. Ayo. Sing anu anggura. Iya, iya, iya. Persia ya. Iya, iya, iya. Hidungnya panjang. Nah. Eh. Apa? Enek toh, kewan panjang ini. Enek. Legernya panjang. Sese sese. Kelaru kelaru dat kelaru kelaru kelaru. Sese sese. Saya tak busa kese. Elek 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 aja gelem. Aku mau dijak ngomong. Orang. Padahal pelajaran papan tulis apa ya? Ngomong tam. Ojo ngono lho, karo kancamu ojo ngono. Ojo sing elek-elek, terus tak omong ojo sing elek-elek. Omong ngono. Dihapus, dihapus, dihapus. Kasih to ya, Mas. Dibusek, dibusek. Ya ngono. Ayo sing ape. Ayo. Sikile dawa. Sikile papat iki dawa kabeh. Dawa. Nah. Gulune. Sikile papat. Ya no. Ya papat. Sikil kabeh ora nek tangan kewan kok. Dadi ben ketok apik. Kayak selek to padat. Elek. Ah dibusek, dibusek, dibusek. Elek. Sikil papat lho. Papat, sikil papat dadi kewan. Ojo. Aku nek ngapus ora nggae penghapus apa piye to? Mal, lu cocok. Ben raiku rusak. Ngene tak omong, tak omong. Gak punya kaki. Itu aku ndate. Cacing. Oh iya. Ya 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 ya. Ya ya enggak apa-apa lagi, enggak apa-apa lagi. Enggak punya kaki, enggak punya kaki. Makannya tanah. Delosar, delosor. Apik ya apik. Berguling-guling. Cacing, cacing, cacing. Cacing, cacing, cacing. Cacing, cacing, cacing. Hengki koyo cacing. Mas, delek ya. Ini cacing pita apa cacing? Aduh lali toh. Kok njaluk njaluk. Alah kleru hapusen sih. Ayo ngantek-ngantek, aku gak mungkin mau membuat kamu menjadi aw. Kudu harus enak. Ma, ya, kamu tahu gak sih, apa? Kita itu orang tiga, satu, dua, tiga sama ini. Iki, cahaya, malah omong. Loh, kok sampean bawa museum kapal selam, Mas Perce?
iki Bu Ning sama Bapak Pak Didi itu minta. Minta apa? Cerita itu sedikit. Raketang itu kalau enggak salah itu cuma 10 menit. Fragmen sedikit. Fragmen. Ceritanya apa, Mas? Apa? Judulnya fragmen berdirinya. Iki. Gapura. Gapura. Dulu. Masa ana sejarah emek sejarah mbiyen iki. Iki engko tak dadene. Yo, tet. Kejang, tet. Omongane padat. Sang Bakaskara mulai tenggelam di telan bumi. Malam semakin baru, guyon maton cak perjelas mengatakan sebuah cerita. Prahara di bumi Majapahit. Kangaran Ratu Duren. Paman Patih Pete
Tumenggung. Sinten? Kowe Tumenggung. Mboten, kula karo panjenengan. Ya kene no. Loh, bojone iki aku. Ora iso aku. Ya gak iso lah. Loh, aku sedapo iki. Sing pantes iku ya aku dadi bojone. Oh, damput. Wis itu ae. Ora masa aku malah anu. Kene sitok. Kene kene, sing wedok ae. Kowe lanang. Paman Patih Pete wonten dawuh timbalan Gusti. Tu menggong anyang-anyangen. Oke lho, mper mangan pete yo. Anyang. Mosok yo ora ana sing ngapi jenenge. Sendika dawuh Gusti. Genduk putri ayu kang aran ayu, genduk putri diapet. Obat nggo ngolah-olah yo kuwi ana ing kadipaten obat-obatan. Iki ana ing kene piye nggonmu nyambut gawe jaga ana ing alun-alun. Sedaya sing sampun kula tindakaken boten wonten alangan setunggal menapa dados sedaya menika sampun salucing terus wiwika Gusti. Apa? Ndak tak bener to omongane rumah sakit. Balen ngomong sing jelas. Damelan kang sampun kula tindakaken sedaya sampun salucing boten kenalan kula menapa Gusti. Apa? Omongmu ra genah. Pegawen kere enak sopo-opo. Oh. Alangan opo-opo. Itu menggong anyang-anyangan. Wonten dawuh Gusti. Piye nggonmu njaga? Sedaya para prajurit sampun kula klumpukaken menawi boten. Alah entek ababe. Oh alah prajurit loro wis entek ababe. Tumenggung. Nggih. Gendhok ayu. Anakmu ya ampun gendhok bocah ayu. Eh dadi loro, kowe loro. Ini anak. Ini anak. Anak-anak. Kurang sitok omongnya. Anakmu piye wis iso olah-olah apa urung? Lah iya cak ngene iki lho bot-bote dadi bojone sampean deloken duwe anak kaya ngene njaluk mi ae lho cak. Ya ampun, bocah ayo aja mi ae. Njih Rama. Iya. Kula pancenipun iki tasih pengin dimanja-manja. Ya, nuwun sewu lho. Iya. Niku lak belajarane Tumenggung. Tumenggung, anyang-anyangan piye anakku iso mbok ajari? Pancene sak bendinane ku tak mongno nang Tumenggung lho. Kowe ngajari anakku piye kok iso bendi ngomong males-malesan? Mboten. Kula pancene kang lepet. Ora iso, Nduk, bocah ayu. Ya kowe aja males-males. Aja males-males. Nggih, pancene kok sedaya ingkang ngajar iki Tumenggung meniki pinter kowe, Gung. Pinter tenan, Gung. Kowe iso anakku cahayu umpamane kowe besok dadi apa? Gung. Kowe dak. Ngapa? Lah kok aku dobel-dobel iki. Lah ora enak pemaine mung papat kuwi sing penting wis kebukten, ngono lho. Amula. Lah ngentut batang wis. Wis. Batang entute ambune kok batange ngentut. Ra iku bengtut. Mangan padha ambune kok ngono. Kowe rung nyanyi-nyanyi apa? Hah? Nyanyi sasat. Nembang, oke. Ya nembangnya satu. Coba kamu tadi kan nyanyinya mau Banyolan. Okay. Kalau sekarang nembang yang asli lagu monggo kula manut jenengan. Oke. Okay. F Mas. D minor. D minor. Coba. Damar apa lele? Diaturine ibu, ibu nih. Bapak Dedi, Bapak, Bapak, ibu nih. Bapak sama ibu, Mbak Lutfiani. Katuran minggah datang. Katuran minggah wonten panggung, coba naik ke panggung karena kita ada seksi foto Pak Hengki, Mas Kundet ya, Mas. Dan adik Probo. Iya, Cak. Monggo, monggo mriki. Minggah datang panggung. Ora iki lho.
Lah iya terus lagi metu iki. Oh iya iya. Gini Pak, sini Pak. Sini. Aku mung dikandani. Paling yo lali. Ya nggih. Siap oh tidur. Oh nggih, siap. Foto ya dari oh situ ya Kak. Hitungan 1 sampai 2000 ya. Mas. Kebanyakan. Matur Mbak Nuwun, sampun diaturaken. Sehat selalu, Bu. Alhamdulillah. Wis sehat.